Ngapunten panitia, niki musisi jenengan padosaken kursi kersane pinarak lenggah wonten nginggil. Nggih. Loh, mboten. Mangke nek pinarak lenggah teng ngandhap mangke jenengan nggih napa niku ngajak lungguh badhe napa niku nyocokne nada. Nah, kersane menawi musisi kan napa pun tugasnya. Jadi di atas tidak apa-apa. Anjir. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, kalenggan wekdal menika kula panjenengan sedaya sesarengan mengeti kelahiranipun wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa harus diperingati? Nyang apa kok kudu dipengeti? Agar kita ini selalu ingat karepe ben tansah kelingan. Karena ingat itu kan salah satu dari tanda cinta. Cinta ibu jenengan pengajian kados ngeten niki kemutan putrane napa mboten? Ngapunten panitia, kota amal jangan keliling dulu nggih. Ngapunten, mangke mawon, mangke kula kode. Karena sudah ada kota amal sing ketok berarti golek danakin nanti cepakne duwite. Ampun riyen. Kalau wau panitia sampun paring pirsa dhateng kula Mbak mangke pados dana dipun kode lah mangke kula ingkang niki nggih miwiti. Petugas cari danyana nanti dulu. Ibu, jenengan pengajian ngeten niki kemutan putrane napa mboten? Jenengan nggih kelingan bojo. Lah tenapa kok kelingan? Cinta. Mula mergo cinta niku dieling-eling. Napa malih kula panjenengan sedaya menika yang sudah membawa kita minadz dzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula wujuding tresna kula panjenengan sedaya sesarengan samenika memperingati kelahiranipun. Maulid Nabi ini juga wujud syukur datang nikmatipun Allah. Awet kula panjenengan sedaya kalian Gusti Allah didadosaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi umate Kanjeng Nabi. Lan niki kudune raos bungah. Mangane kanthi bunga kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah kula panjenengan sedaya ditakdiraken dadi umat Kanjeng Nabi. Mula kelahirannya membawa kebahagiaan, bahkan membawa keselamatan dengan adanya dinul Islam kanthi wontenipun agama Islam. Mula kula panjenengan sedaya niki rumangsa bungah, rumangsa seneng dengan memperingati kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kok Kanjeng Nabi kelahirannya membawa kebahagiaan, sudah jelas pada akhirnya nanti akan membawa keselamatan sing saged maringi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing bakal mbeto keselamatan donya akhirat. Niki Kanjeng Nabi wong awake dhewe niki duweni anak, masa depannya nanti bagaimana awake dhewe niki mboten pirsa. Niku mawon awake dhewe rumangsa bungah nggih napa mboten? Dadi perkara Maulid Nabi dawuhipun Sayyid Muhammad wonten ing kitab Haulul Ihtifal bi Maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dipun dawuhaken kados mekaten, kula jenengan sedaya iki duweni anak begitu lahir niku mawon bungae ora karu-karuan. Padahal anak niki ngapunten laire kadang-kadang niku ya rada mbleset saka kepinginane ati. Lah kok rada mbleset Mbak? Pengene anake putih jebule laire ireng. Lah piye kon putih wong bapak ibu ireng kok njaluke putih. Engko nek anake putih nek nyelih saka bapak ibuke murane malah ndadekne fitnah. Entuk sedekahan kok sapa ya ngono. Lho nggih napa mboten? Ngono wae panggah marem kok. Ya Allah, kepengen anak kula rambutnya ketel ya Allah nalikane lahir ya Allah, ya Allah. Direwangi nalikane hamil niku ngunjuk kacang ijo. Jare anake lahir ben rambutnya ketel. Tapi lahir
Lah kok renek rambute blas. Ya panggah marem. Kepengen anake lair niku irunge bangir ngono ya Allah, ya Allah. Ya kaya wong India utawa wong luar negeri lho ya Allah irunge iki gek dawa-dawa ngono. Lah kok jelala metune kuwi ngono kok. Pesek. Ya panggah marem, ya panggah seneng. Nggih napa mboten? Lah nggih senengnya kula panjenengan sedaya pikantuk putra niki lho. Ditirakati anak lahir cenger syukuran. Cara Madiun mastani brokoan. Menawi mriki mastani napa? Puputan. Puputan niku mboten nalikane tali pusere. Lepas niku jenis. Oh nggih. Oh berarti mriki lek nyukuri kelahirane putra niku ngenteni le puputan. Oh ngaten. Nek Madiun niku beda. Dadi begitu krungu bayek lahir cenger niku seneng omah brokoan. Nggih, mungkin nek puputan tali pusere ucul niku mungkin nggih syukuran dhewe meneh. Ngaten. Tapi memang setiap daerah niku gadah tradisine masing-masing. Nggih napa mboten? Niki nyang apa to? Saking bombonge wong tua pinaringan momongan dening Allah Subhanahu wa taala. Padahal anak ki besok gedene nyenengke apa nyenepake kan kula panjenengan dereng pirsa. Nggih napa mboten? Niki wae kula jenengan sedaya dadi wong tua senenge ra karu-karuan. Ditengeri kelahirane anak dengan memberikan nama yang baik sekaligus akikoh. Dan sesarengan karo tangga kiwa tengen seneng mareng wareg bareng-bareng. Leres napa mboten? Mboten mandek teko kono tok. Saben taune anak laire tanggal piro sasine apa? Kadang nenekne ulang tahun raketang sego tumpeng cilik dienggo tenger. Ora sang ngenteni ben taune, Mbah. Kadang-kadang anakku wetone lalikane lair kuwi wae tak tengeri ya, Mbah. Raketang gawe sego kuning diparini tangga kiwa tengen. Lho, nggih napa mboten? Niki saking senengi wong tua dengan kelahirannya anak, apalagi dengan kelahirannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing wis genah-genah Kanjeng Nabi niki secara paras, secara fisik niki sempurna. Secara fisik, secara paras itu indah. Sapa wangi ketemu pertama kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti akan merasa ningali Kanjeng Nabi menika rumaos sungkan. Tapi menawi sampun dangu tepang kalian Kanjeng Nabi pasti akan merasa kepingin terus dekat dan terus mencintai dan selalu bertambah cintanya. Iki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlake apik, sifate apik, ora duwe dosa, ngejak selamat. Lho, nggih napa mboten? Yang mesti to kula jenengan sedaya dadi umat niki seneng saking mareme nggih menika dengan kelahirannya kula panjenengan sedaya pengeti sesarengan. Nabi Muhammad sifat-sifate pun wonten cacat-cacate dipun padosi nadane monggo. Nah, Nadaria musisine sing endi? Nah, nggih kula aturi teng panggung nggih kados mekaten. Napa pripun? Oh, saged lagu niki. Oh, nggih. Oh alah, berarti sing anu dereng saged niki napa? Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina. Niku dereng saged nggih. Oh, tapi nek selawatan sareng-sareng ra saged. Ora ketang muni kendange tok. Tapi nenek rungon-rungon. Kendange. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlaki lan martabate tiang kang muji banget repote sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin
wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin bihi wa sahbihi ajma'ina. Sebab wajahnya ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15. Watake sabar manahe ikhlas teng tiyang miskin priyantune welas sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad tiang kang mulya, tiang kang wajib dipun percaya, kang rahmati makhluk sedaya termasuk lan raja kaya sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Salama ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Makanya kula panjenengan sedaya menika sesarengan mengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lomba Kanjeng Nabi kan sampun boten wonten, lumrahine sampun boten wonten niku yang diperingati adalah holnya sedane Mbak senes laire. Lah niki bedane kula lan panjenengan sedaya menungso biasa kalian panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku manusia biasa tapi istimewa. Wonten ing syairan dipun aturaken Muhammadun basyarul lakal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso nanging ora kaya lumrahe menungso, sebab Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo krikil kalah karo inten. Kula jenengan sedaya krikile, Kanjeng Nabi intene permatane istimewa. Kanjeng Nabi niku maksum resi dosa niku mboten gadah titele mawon mahfud, ora mungkin orang gawe dosa. Lah nek menungso biasa niku kan alah saalim-alime wong niku lho, mbok gelare ulama kiai ustadzah mesti tahu gawe dosa raketang saithik. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nyatane sing ngerti agama agamane cetha, ngilmu ya ngelontro, ngono ki malah ngelanggar ya ana ki. Guru ngaji nyabuli santri. Pimpinan pondok pesantren malah memperkosa muridé. Ngono ki ya ana ki. Lah kok jarene kuwi ngono putrane yai, lho jebule malah konangan nang omahe rondo urung dirabi ki. Malah enten demben kedadean pimpinan pondok pesantren konangan ning jero mobil nang pinggir segara kuwi ngono lake kiko karo bojone wong. Padahal niki cara agama, cara hukum ra wis mesti genah cetha nggih napa mboten? Tapi nyatane malah sing nglanggar dhewe. Tapi ya ora kabeh. Ini hanya oknum. Tapi kadang-kadang oknum seperti inilah yang akhirnya mencederai agama Islam. Akhirnya pondok pesantren kadang-kadang jenenge malah dadi elek. Enten wong niku malah walah ning ngono anakku ra tak pondokne. Wong modelane nang pondok jebule ya kaya ngono lho. Tapi mboten sedaya. Tapi ya ibaratnya nila setitik rusak susu sebelanga. Nggih napa mboten? Ayo
Padha karo napa ngapunten lho nuwun sewu aparat sing gawene nodongi rakyat. Nek gak ngono ana aparat malah sing ngelakoni ngelanggar hukum. Tapi kuwi janjane ya mung oknum. Pejabat malah sing senengane mangan duwite rakyat. Sing pejabat malah dadi tukang palak ngono. Tapi yo ora kabeh jane niku oknum. Tapi akhirnya kan dadi rusak kabeh nggih napa mboten? Nggih, ya Allah. Mula kula jenengan sedaya nggih ngaten, Islam itu agama yang membawa keselamatan. Ora kabeh wong niku wong Islam niku kabeh mesti apik, mboten. Tapi monggo kanthi pengajian kula panjenengan sedaya belajar dadi wong kang apik. Napa melih kanthi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneladani akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi nek menungso biasa khilaf, salah, dosa niku mesti duwe al insanu mahal khata wa nisyan. Menungso niku panggonane salah, luput lan lali. Mula nalikane sedo itu yang diperingati adalah haulnya. Sadurunge haul niku direwangi lendongane nganti 7 dina. 40 nyatus mendak 1 2 nyewu. Nggih napa mboten? Haul ben taune lho ngatus ngoten niku. Nyang apa tujuane? Tujuane sing urip mikirne sing mati. Lah kok sing urip mikir sing mati to, Mbak? Wong sing urip wae ya butuh dipikir kok. Nggih, sing urip butuh dipikir. Tapi awake dhewe niku ya aja nganti lali karo para leluhur. Lho awake dhewe enek niku ya cikal bakale ya saka leluhur niku kok. Mosok njer gelem warisane tok ra gelem kirim donga. Nek dum-duman warisane ngadeg ngarep dhewe kon donga kok malah padha ndelik. Jangan ya Dik ya. Tapi nek tiyang mriki rak mboten kados ngoten niku to nggih. Mboten kacek. Ya Allah. Loh, tapi mriki yasinan, tahlilan, manaqib, mriki ra nggih berjalan to nggih. Alhamdulillah. Berarti wong kene iki ora lali karo leluhure. Sebab ngoten niku mesti yasinan, ra mesti tahlilan. Niku sing urip njalukake ngapura ahli kubur dateng ngersane Gusti Allah. Sebab sene jero kuburan niku wis ora iso njaluk ngapura dhewe. Makane njaluk turun karo sing urip. Makane kula jenengan sedaya ziarah kubur ki aja nganti kleru niate lho nggih. Halo. Dadi ning kuburan niku aja kleru niat. Nyekar karo ndongakno ahli kubur, muga-muga dosane di ngapura, diparingi padang dalane jembar kubure. Muga-muga amal apik ditampi ale Gusti Allah. Aja malah kuwale. Mbah, aku sesuk arep golek penggawean. Dongano lek ku golek gawean gampang ya Mbah ya. Gajine gedhe uripku penak. Sene jero kubur cara iso jawab ngono ya jawabe ya aku lek arep nglewati ngendho saka malaikat lek beceke ora iso malah kongkon dongane kowe to le. Aku wae njaluk tulung kanggo awakku dhewe wae ra iso. Makane aku njaluk tulung kowe malah kowe njaluk tulung aku. Ijo langgon apa piye ngono. Kula aja nganti kleru. Lho nang jero kubur niku kula atos matur to. Ketoke mati asline urip. Mergo nang jero kubur itu awal jawaban, mempertanggungjawabkan semua perbuatane nalikane urip dateng alam donya, dateng ngersane Gusti. Dateng ngersane Gusti Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Njenengan urip napa mati? Urip. Loh, makane mergo urip diului salam. Diului salam mergane urip, makane do iso jawab. Kula jenengan sedaya lewat kuburan sunai uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Lho sapa sing dijaluk napa sing diului salam? Wis ning jero kuburan. Jawab, Mbak, jawab urip kok. Barisma ngerti niku ngerti. Lah napa natos nglampahi piyambak? Natos mriko ya urung. Aja sik to ya. Nek rono ki ra balik piye? Ya Allah, tapi dalam sebuah hadis riwayat Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Nah makane nganti ana lagu hancur lebur tulangnya
serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan dosa yang dilakukan. Lah musik teng mriki ora enek catetane sing sakubur. Loh. Nuwun sewu, ampun mekaten. Sing ditulis teng mriki yo urung napa niku sing ditulis nang kene iso tapi ora karisma kabeh iso. Sing kula nekno ya ngono, karisma iso diringkan tenan sing wingking iso. Lho manusia itu kan kemampuannya terbatas ngono lho Besti. Ayo jajal kono munggah rene sing keblak-blak. Ayo cari kene nyanyi kayak kendang ngono dhewe ngono. Dadi nek aku iso kene dereng saged ya lawaran muni dhewe. Lah nek kene iso pero ya diangkat lho. Nggih napa mboten? Heeh. Dadi pengertiannya ya Besti. Ora melu mbayari rasa protes. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ning jero kubur niku urip, ada pertanggung jawaban. Lah beda karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku maksum, gak duwe dosa, titele mawon mahfud. Ora bakalan nglakoni dosa. Mula Kanjeng Nabi sedo ki gak duwe dosa, gak perlu diholi. Malah awake dhewe niki sing butuh pitulungane Kanjeng. Butuh pitulungan Kanjeng Nabi. Dengan maulid Nabi kita ini bersama-sama mengharapkan syafaatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab sing saged maringi syafaat niku mboten wonten lintu. Kejaba namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok kula jenengan sedaya niki ning jero kubur, mari ngono ditangekno ning ngene ora-ora mahsyar. Panase ra karu-karuan. Halo, yang di belakang sing buka payung, panas nggih Bu? Panas nggih Pak? Niki lagi panas donya. Urung panas ya ora mahsyar. Srengenge ngene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete. Saking panase iki srengenge dhuwur wae krasa panas kok. Apa meneh nek srengenge niku dindekne? Dawuda, lho niki klambine komplit. Pakaiane jangkep, enek sing jaketan barang, terlindungi. Lah nek ning ora-ora masyar, dawuda do sambat ngaruwara, ya iku wale sing dosanira. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pangapura, kula mboten kiat kali siksa paduka. Dijawab karo malaikat kasep. Lho, jare ngapura ning ora-ora masyar kan telat. Akhirnya kula jenengan sedaya niki melayu rono, melayu rene, njaluk tulung, bojo ngene ora kenal. Endi sik nek nalikane nok donya, nek budal utawa dolan nanti ora digandeng karo bojone ngono ya rumangsane ya rada mangkel. Nggih napa mboten? Jarene tanpamu aku tidak nyaman. Anak jere ganti laning ati, tapi ning ora-ora masyar ora kenal anak, ora kenal bojo, ora kenal wong tua, bingung golek slamete dhewe. Nyuwun tulung butuh syafaat, grudukan mara ning ngene Nabi Adam. Nabi Adam, iswalana Nabi Adam, tulungono kula Nabi Adam, tulung, dosa kula kathah Nabi Adam. Kowe iki wong endi lho? Kula niki tiyang Argosari. Njaluk tulung ki dosamu apa? Kathah. Gawene nggih ngentitan. Yo nganane dhuwit. Kadang yo ngapusi. Kadang-kadang ki yo sik galak karo bojo.
Kata pokoke boten saged kula sebutaken do Nabi Adam. Tulungono kula Nabi Adam. Dijawab karo Nabi Adam, sepurane wong sing akeh ya wong Margosari. Aku dhewe wae ya butuh syafaat kok. Malah kowe njaluk syafaat ning aku. Aku ki nyafaati ora iso. Sebab aku dhewe ki ya tau gawe dosa. Lho jenengan nabi, iya nabi tapi kan aku ya menungso biasa. Aku ki ya tau dosa. Aku ki ngono wis penak-penak ning swarga karo bojoku Hawa. Lah kok nglanggar larangane Gusti Allah. Padahal Gusti Allah ki wis ngelene aku, aja mbok cedheki kuldi, malah tak pangan. Dosa aku. Makane wis penak ning swarga aku diusir no bumi. Ki gara-gara aku duwe dosa. Aku iki yo arep mempertanggungjawabkan arep njaluk ngapurane Gusti Allah. Nek kok nyafaati kowe ora iso. Kono jare golek nabi liyane. Mara mbok menawa nek Nabi Nuh iso maringi syafaat. Kula jenengan sedaya mluwayu ning ngone Nabi Nuh. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Nabi Allah Nuh alaihi salam. Isfa' lana tulungono kula Nabi Nuh. Kula dosa kula kathah buta pitulungane jenengan. Kula pengen teng swargane Gusti Allah. Nabi Nuh jawab, ora iso wong Margosari. Aku menehi syafaat ora iso. Wong aku nulungi anakku dhewe wae ora iso kok nulungi kowe. Ora iso sepurane sing akeh. Kono mara ning ngene nabi liyane. Mara Nabi Musa yo ora iso maringi syafaat. Ning Nabi Isa yo ora iso maringi syafaat. Kono ora ana liya sing iso menehi syafaat kejaba Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula jenengan sedaya mara ning ngene Kanjeng Nabi. Do Kanjeng Nabi, isfa' lana ya habibana. Isfa' lana ya habibana. Laka syafa'at ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'at. Ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'at. Wahada Nabi, ya Nabi. Do Kanjeng Nabi, kula nyuwun tulung datang panjenengan paringono syafaat kula ya Rasulullah. Kene umatku tak paringi syafaat. Mulai besok ada satu orang yang menanti kehadiran kita, membuka tangannya lebar-lebar menanti kita dengan penuh harap. Dudu bojo, dudu anak, dudu wong tua, melainkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku besok nang yaumul qiyamah. Nah donya niku Kanjeng Nabi istimewa, punya kasih sayang yang luar biasa, akhlak ingkang sempurna. Tapi Kanjeng Nabi niku ya menungso lumrah, menungso biasa. Mula Kanjeng Nabi niku nggih gadah sifat a'radul basyariyah, sifat jais. Padha kalih kula jenengan sedaya. Kanjeng Nabi niku nek luwe, nek ngelih ngoten nggih pengen dahar. Lho Kanjeng Nabi niku nggih natos luwe to, Mbak. Kanjeng Nabi niku napa nggih natos ngelih? Bahkan nalikane Madinah kemarau panjang paceklek gagal panen. Wong sak Madinah niku ramangan kabeh. Termasuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku pangapunten nuwun sewu, boten dahar, boten ngunjuk 3 dina 3 bengi. Madarane niki disabuki diganjel watu untuk menahan rasa lapar. Ya Allah, mara ning ngene putrinipun nggih menika Sayyidatuna Siti Fatimahuz Zahra. Nduk, bapakmu rong mangan. Ibu Siti Fatimah nggih ngendikan, "Duh Bapak, kula nggih dereng maem.
anak putu panjenengan nggih dereng dahar Rama. Bojo kula nggih dereng maam, boten wonten ingkang saged dipun dahar. Enggak makan 3 hari 3 malam. Ngertos putrane napa nggih dereng dahar. Putune nggih dereng dahar. Kanjeng Nabi ki yo kerentek pengen golek daharan supaya bisa makan. Ngerti putune susah ya kerentek menungso biasa kados kula panjenengan sedaya niki untuk merubah supaya kepriye uripe dadi penak. Kanjeng Nabi nggih ngaten, Kanjeng Nabi berjalan lurus terus ikhtiar. Nah, enten sumur niku Kanjeng Nabi ningali enten tiyang Badui kulit ireng nembe golek banyu. Kalih Kanjeng Nabi dicedeki, "Wong Badui, hei orang Badui, bolehkah saya meminta pertolongan kepadamu?" Loh, saat si Kanjeng Nabi golek penggawean nuwun sewu. "Saya ini belum makan beberapa hari. Bolehkah saya meminta pekerjaan kepadamu? Barangkali engkau bisa memberikan bantuan kepadaku. Aku bisa membantumu apa yang kau butuhkan." Wong Badui niki jawab, tapi wong Badui niki orang ngerti nek niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Badui jawab, "Aku lagi nimba golek banyu. Nek sampeyan iso golekne aku banyu, ngewangi nimba banyu nganti emberku iki bek, setiap 1 timba sampeyan tak wenehi 4 biji kurma. Dadi sak timbonan niku dibayar 4 biji kurma. Tenan niku. Oh iya tak lakoni, matur nuwun. Kanjeng Nabi nimbo timbonan pertama, timbonan kepindo, seterusnya dan berikutnya niku aman, ora enek masalah. Ternyata begitu timbonan kesongo niki timbone niki taline pedhot. Taline pedhot embere ceblok ning ngene ngisor. Seketika itu juga wong Badui niki langsung menampar pipinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek timbone ceblok ngene iki arep jumuk banyu ya apa? Ngamuk nesu. Kanjeng Nabi langsung ditampar. Pelepa kurma, napa kurma sing dienggo bayaran Kanjeng Nabi timbunan pertama nganti ke 8 niki langsung dilemparkan ke mukanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sabar memunguti satu-satu kurma sing dibayarne napa hasil keringatnya Kanjeng Nabi oleh ngewangi nimba wong Badui niki wau. Dengan cara seperti itu pun Kanjeng Nabi niki pangapunten nuwun sewu, mandhap teng sumur, timbo dipendet, sik didandani, kurma dipendet diresiki. Dibetong oleh Kanjeng Nabi. Ngagem pakaiane kados ngaten. Mantun niku Kanjeng Nabi sik marani wong Badui. Orang Badui, mohon maaf aku sudah mengecewakanmu. Aku pamit pulang. Terima kasih kau sudah memberikan pekerjaan kepadaku sehingga atas izin Allah aku dan anak cucuku bisa makan. Kanjeng Nabi wangsul tenggriane Siti Fatimah. Wong Badui niki sing bingung. Loh, sapa kuwi mau? Tak seneni, tak tampar, tak kaplok. Kok orang balik nesu? Lah kok malah matur suwun, malah minta maaf. Sapa iki mau? Tapi no donya iki ora ana wong sing pemaaf sing sabar kaya ngene kejaba Muhammad. Aja-aja kingke sing tak kaplok Muhammad iki mau. Sing tak kaplok Muhammad iki mau. Muhammad iki mau. Seketika itu juga wong Badui langsung ngambil pedang. Pedang niki dienggo napa? Ternyata wong Badui niki tangane dhewe dipatahkan, ditugel dhewe kale wong Badui, darahnya mengucur deras sampai akhirnya wong Badui niki pingsan. Ditulungi kale wong sing liwat. Loh, sapa iki tangane tugel? Pingsan ditulungi. Diombeni terus tangis. Siapa kamu? Aku orang Badui. Kenapa tanganmu patah? Siapa yang sudah memutuskan tanganmu?
Siapa orang yang kejam itu? Dijawab kali wong Badui, orang kejam itu adalah aku sendiri. Loh, nyang apa? Salah apa kowe sampai memutuskan tanganmu? Karena aku sudah menampar orang paling mulia di dunia, yaitu Muhammad. Muhammad, jaluk ngapura Muhammad, aku salah Muhammad. Wong Badui niki madosi Kanjeng Nabi Muhammad, diterne oleh rombongan pedagang niki ndek manggi Kanjeng Nabi. Begitu ketemu dalemipun Siti Fatimah manggi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi medal. Wong Badui langsung nangis bersimpuh di hadapannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi seketika itu juga wong Badui langsung diangkat kalian Kanjeng Nabi. Kenapa kau melakukan ini? Muhammad, maafkan kesalahanku Muhammad. Aku memotong tanganku Muhammad sebagai bentuk aku kecewa dengan diriku sendiri karena sudah menamparmu. Maafkan kesalahanku Muhammad, maafkan kesalahanku. Tampar aku Muhammad sebagai gantinya. Kanjeng Nabi jawab, dos pundi, aku sudah memaafkan kesalahanmu sebelum engkau meminta maaf kepadaku. Tuh gelane tangan dipendet kalih Kanjeng Nabi, disambung nih Bismillahirrahmanirrahim. Atas izin Gusti Allah, tangane wong Badui niki ndek tersambung kembali. Ngerti akhlake Kanjeng Nabi kados mekaten niku ndek wau, wong Badui mlebet dhateng ngene agama Islam. Niki lho istimewane Kanjeng Nabi. Ora padha kados kula panjenengan sedaya. Kanjeng Nabi duweni sifat wajib, tabligh, amanah, sidik, fatonah. Tapi yo tetep biasa, duweni rasa ngelak, duweni rasa pegel, nek kesel pengen sare, nek sedih ngoten nggih nangis. Kanjeng Nabi punya rasa cinta, Kanjeng Nabi punya marah, yang duweni rasa cemburu. Itulah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang teristimewa, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlak yang mulia. Di langit ada mata. Nek niki komplit iki ya. Tinteni mboten kendangnya tapi komplit ayo kabeh jumeneng. Ya. Di langit ada matahari. Halo. Vokalisnya mikir sampun wonten to nggih? Mungkin mboten kula kabeh sing nyanyi. Aku ya rada tak eman-eman sesuk sik enek penggawean. Jat paling jeng-jeng tesih wonten, mantun niku langsung bajut dhateng ngene Jakarta. Nggih, sik kanggo nggih nyuwun pangestu panjenengan sedaya muga-muga karisma ndang diparingi sehat. Suarane gendang pulih seperti sedia kala. Ya Allah, amin. Ayo monggo nadaria. Hadirin rahimakumullah. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang istimewa, maka kelahirannya kita peringati bersama-sama wujuding rasa tresna lan bahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Kula panjenengan sedaya niki mesti urip ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Nggih napa mboten? Ngarep-ngarep rahmate Gusti, ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya niki nek urip nang alam donya entuk rahmate Gusti Allah, yakin urip niku tetep ayem lan tentrem. Senadyan to masalah datang bertubi-tubi, anji kula panjenengan sedaya tetep pinayu ngrahmati Gusti Allah, insyaallah urip niki tetep bisa terkendali duweni sabar lan ikhlas. Amin Allahumma. Wong mlebu swarga niku sing dibutuhne nggih rahmate Gusti. Makane dinten niki kula panjenengan sedaya pados rahmati Allah lewat jalur VVIP nggih menika kanthi tresna dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ndawaken man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing tresna karo aku bakal bareng karo aku menyang swarga. Amin Allahumma.
Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem mengeti dina kelairanku Muhammad, mula ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Allahumma jangankan kok kita, awai dewe niki umat yang dirindukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal Kanjeng Nabi itu belum pernah menemui kita. Tapi wis ditresnani dening Kanjeng Nabi begitu dahsyatnya. Lawai dewe niki nggih sematan ugi kumpul niki mergo cinta dateng Kanjeng Nabi. Cinta niku biasane wong niku nek cinta rela melakukan apa saja demi yang dicintai. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Ben ampre disawang karo sing ditresnani pasti melakukan apa saja. Bocah lanang lagi ngesir bocah wedok, caper bola bali bendino lewat ngarepe, lewat ngarep omahe, nggih napa mboten? Pak motor numpak sepeda krangkring barber ki demi golek perhatian. Ibu-ibu yang ngono, golek perhatiane bojo, masak enak, nang ngarepe dandan ayu, butuh duit nang ngarepe bojo ya mesam-mesam. Bojo ben ora kecantol karo wong wedok liya direwangi dandan ayu skincarean. Apre disawang kok nggih napa mboten? Niku wae kadang-kadang dadekno kecewa. Lek cinta nengone bojo ra umum sing wedok direwangi dandan, kok ya sik pangga enek wong lanang ki kecantol karo pelakor. Loh, nggih napa mboten? Kayak pelakor ki ora nyawang rupa, pokoke dompete kandel ya doyan. Skincare ayu kaya apa to? Kalah. Ya ampun. Karo wong wedok dengan mengerlingkan mata mating ngono to. Monggo Mas pinara. Ngono. Piye dina iki sampean kok ketok beda, kok rumangsaku mundhak enom ngono. Ngene wong lanang kadang ya gampang kepencut kok piye. Suguhi kopi muni matur nuwun, padahal bojo ki bendina ya ngladeni ya masakno ya nyetrikakno. Ya Allah, nyepaki kopi sing wong lanang ki muni matur nuwune kadang-kadang ora. Garwane jenengan ngoten niku, Bu. Kadang wis caper ora karuan dandan ayu ki lho sing ora disawang. Bapak-bapak ya ngono, nyambut gawe wis kesel-kesel. Dadi sopir direwangi turut ratan, ameng-amengan nyawa. Kerja ning gone sawah, panas-panas ora karu-karuan. Udan terus kadang-kadang rong sempat ngiyup, udan terus kena bledek. Ya Allah. Nek sawah kadang-kadang leh nunggoni ra karu-karuan, pupuk golekne sing larang kadang-kadang ya sik gagal panen wae, kok ya sik dipangan wereng ki napa mboten? Disambi penggawean liyane supaya nyukupi kebutuhan bojo. Selalah bojone iki diwene dhuwit piro kok ya sik kurang trimo ae. Ning gone sing bojo kok ya sik panggah nyelathu wae. Enten apa mboten ngoten niku? Oh, kathak wonge ya teko. Garwane jenengan ngoten niku, Pak. Nggih lho. Cinta nenek menungso biasa iki kadang-kadang sing ndadekne kecewa. Tresno ning gone anak ora karu-karuan. Wong tuwa nyambut gawe awan bengi sirah gawe sikil-sikil gawe mlayu. Awak keseloro ora dirasa. Karepe anak kuwi ngono ben iso sekolah sing pinter dadi bocah sing sukses. Nggih napa mboten? Tapi kadang-kadang anak niki malah lali karo jasane wong tuwa. Wong tuwa derajat raja, anak dadi mulya, bareng anak dadi ratu, wong tuwa sora dadi babu. Ya Allah. Dadekne kecewa. Nalikane pilihan ya ngono. Leh cinta ning gone sing dipilih ra karu-karuan, direwangi karo bojo tukaran. Karo tangga gak nyopo, karo dulur gak akur. Petruk ning ratan asalamualaikum, salam. Siji ning lone setan, siji ning lone demit. Ngunggulne pilihane dhewe-dhewe, nggih napa mboten? Karo bojo beda pilihan lho direwangi turu singkuran.
Pak, rasa kate salam tempel. Aku tetap cinta padamu. Ngowaye coblosan sampean tak pilih ya, Pak. Wis ra karu-karuan direwangi budal gasi ben tangi sok nyoblos bareng sing dipilih dadi munggah ning ngene dhuwur dadi wong mulya lali karo sing ngunggahne. Enten napa mboten? Ora rata-rata. Tapi wana sapa mboten nggih? Amin Allahumma. Padha. Dudu aku sing ngomong lho ya. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngeten niki, nek cintane nang menungso biasa, kadang-kadang masih membuat kecewa, tapi nek cinta dateng ngene Kanjeng Nabi, manut napa sing dadi tuntunane Kanjeng Nabi, itba dateng akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah ndadosaken rahmate Gusti Allah. Allah paring rahmat akhirat swarga. Amin Allahumma. Allahumma. Abu Lahab saja, jenengan ngertos Abu Lahab? Ngertos Abu Lahab? Kenal napa mboten? Untunge ra kenal. Abu Lahab itu pamannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab niku sampai akhir kehidupannya, sampai kematiannya mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane Abu Lahab sakit keras, awake niki tatu-tatu, badannya berbau, sampai Abu Lahab niku oleh ngubur, oleh memakamkan, ora lumrahe oleh makamne menungso. Jadi Abu Lahab niku le makamno ya trimo diglundungno ngono tok. Soale mambu kok. Batange niku mambu. Ngantos sakniki ambune ya sik ana. Le memakamkan Abu Lahab iku ora diuruk kalian lemah, tapi dilempari batu. Maka sampai sekarang orang kalau ziarah ke kuburnya Abu Lahab itu bukan untuk mendoakan, tapi untuk mengeluarkan umpatan dan juga melemparkan batu. Niku saking zalime Abu Lahab. Tapi senadyan to ngoten, Abu Lahab niki tahu cinta dateng Kanjeng Nabi ora ketang namung sekedap. Kelahirannya Kanjeng Nabi disambut Abu Lahab dengan sangat bahagia. Saking gembirane Abu Lahab dengan kelahirannya Kanjeng Nabi, dia punya budak namanya Suwaibah, itu dibebaskan, dimerdekakan. Mergo tahu nglakoni apik saithik niki lho. Tahu cinta datang Kanjeng Nabi, bahkan menyambut kelahiran Kanjeng Nabi dengan gembira. Abu Lahab setiap dino Senin diringankan siksaannya ngantos dumugi ning kiamat. Hadis sahih. Niki lho, tahu cinta rakyat yang sithik mau diringankan siksaannya. Apa maneh kula panjenengan sedaya monggo yen kepengin pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengen urip pinayungan rahmati Allah, ayo monggo manut Kanjeng Nabi, meneladani akhlakipun Kanjeng Nabi. Lah kok akhlak Mbak? Kanjeng Nabi diutus Allah niku dandani akhlak. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak niku ngapunten perhiasan. Ora kok ayu rupa ganteng sugih bondo bandu pangkat dhuwur karu-karuan, tapi mboten dihiasi kanthi akhlak ingkang sae, ora ana ajine apa-apa. Nggih napa mboten? Ayu tukang celatu. Ning wong lanang gawene pecuca-pecucu. Isone mau macak karo turu. Akhire sing lanang stres awake guru. Alhamdulillah. Piye to ki? Pulau bagus nek kementus, gawene nyelutrus, pulau ganteng ning nyeleneng, budal sore mulai peteng. Sugih, sombonge ra umum, suka merendahkan. Ora sugih, kedhuwuran gayuan, omongane gede-gede. Elek tukang ngapusi. Ya Allah, ya Allah. Wong iki gak dibarengi akhlak apik. Niku ya ora apik. Dhuwur pangkat derajate tapi gak akhlake gak apik, suka merendahkan orang lain, ora bakal diajeni. Nggih napa mboten? Mula akhlak niku utama.
ning alam donya niki ngaten saged tentrem ayem kalau orang itu mempunyai akhlak yang baik. Akhlak niku ibaratnya perhiasan, contoh umpamane omah ngaten nggih. Omah gedhong magrong-magrong mewah njabane, tapi mlebu bleng kotong melompong, regete ra karo-karuan, sawange pirang-pirang, lampune peteng dedet. Jenengan nganggoni betah napa mboten? Mboten betah. Tapi umpamane nuwun sewu, omahe sederhana biasa, tapi mlebu bleng, resik ketata rapi, lampune padang, nganggoni betah napa mboten? Menungso ki ya ngono. Dadi ora perkara rupa, ora perkara bondo, ora perkara pangkat, tapi iman lan takwane, amal apike, akhlake. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ra nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuring pangkat derajat, sing disawang Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Lah amal kesaenan niki salah sawijine nggih menika sedekah amal jariah. Sedekah jariah niku minangka salah sawijine bekaling urip sawayah-wayah kanggo sangu mati. Halo. Kula jenengan sedaya niki camat nggih. Calon mati. Pak Camat rawuh. Ngapunten Pak Camat. Maksud kula camat calon mati, Pak Camat. Ngapunten nuwun sewu anjir. Ida mata penuh ada main kota amalu ila min salatin sedekatin jariyatin ilmu yuntafa'u bih awaladun sholihun yad'ulah. Anak Adam kabeh mati kabeh ilang kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, ilmu manfaat, anak solih lan solihah. Mati niku rak sak wayah-wayah, leres napa mboten? Kula jenengan sedaya niki ora bakal iso luput saka 3 perkara. Walaupun Kanjeng Nabi sekalipun mboten saged nyelaki saking 3 perkawis menika. Apa itu? 1, menungso mboten saged luput saka sing jenenge mati. Kapindho, menungso ora luput saka sing jenenge perkara repot. Nomor 3, menungso ora iso luput dari pembicaraan orang lain. Sing pertama, menungso ora luput saka sing jenenge mati. Wong Kanjeng Nabi mawon nggih sedo, nggih napa mboten? Apa meneh awake dhewe? Kanjeng Nabi sedo dicabut alon-alon rohe kalian malaikat Israel kemawon. Israel badhe nyabut rohe Kanjeng Nabi niku izin. Duh Kanjeng Nabi, kula diutus kalian Gusti Allah, wancine panjenengan sampun dugi. Iki Kanjeng Nabi seiso izin. Sik ya Israel, aku tak takok omong-omongan sik karo Jibril. Lho Kanjeng Nabi seiso izin, lan nek awake dhewe ora iso. Malaikat Israel sesuk ae ya, aja saiki. Utawa taun ngarep wae, aku sing urung siap. Mboten. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian datang, waktune ora bisa maju, ora bisa mundur. Mergo mati sak wayah-wayah, makane mumpung ana kesempatan golek sangu mati. Salah sawijining napa? Sedekah amal jariah. Niki ndewe pun enten kotak amal nggih. Ayo monggo kula jak sedekah jariah bebarengan mana qasamalu min sedekatin bayasat tidak akan berkurang harta dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Napa malih niki mangke kagem meneruskan masjid napa panitia ndek wau Miftahul napa Baitul Hasanah. Wae ngapunten. Kagem masjid Baitul Hasanah. Mambana masjidalillahi taala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan sarana ngibadahna donya, Allah bakal paring ijol omah dhateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula jak sedekah jariah purun nggih. Pengen damel omah teng swarga napa mboten? Sing sae napa sing biasa? Standar apa VVIP? Ana rupa ana rega Besti. Nek pengene apik niku ya lek ngetokne ya sing apik. Tapi sedekah niku, Mbak, sedekah ki saikhlase. Ngapunten, ini bahasa yang harus diluruskan nggih. Wong sama kula teraken, sedekah niku dipanteske. Sedekah itu sesuai kepantasan, ora saikhlase. Sedekah saikhlase.
Bahasa saya ikhlas iki nyolot ra metu dhuwit tambah ikhlas kok piye to. Dadi sedekah iki sesuai kepantasan. Orang duwe duit Mbak, tapi kula pengen sedekah Mbak. Umpamane kuwate 2000 5000 angsal, mboten napa-napa tara yo ora duwe. Lah nek kula niku duit mboten gadah babar blas, kula niki yo pengen aweh pitulungane Mbak. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa senyum juga sedekah. Gawe tenagane nek dadi pejabat sing amanat berjuang untuk kemakmuran dan kesejahteraan rakyat sedekah. Tenaga ra iso mesem gawe mareme atine wong niku lho sedekah. Nggih napa mboten? Tapi nek duweni duit yo ditokno duwite. Ora duwe isone saithik pantes. Nek Pak ora pantes ki nalikane awake yo lemu. Kalunge yo dawa. Gelange yo gedhe-gedhe. Klambine yo apik, wedake yo kandel, lambene yo mblenger abang. Yo seragaman yo iso urunan. Sarunge yo mereke larang. Enek kota amal mubeng nyemplungi 2000 cerit swarga ya Allah. Kayak ngono cerik pisan, malaikat le nyatet yo ngene 2000 lek njaluk swarga. Ngono banjur dielene wong sampean iki sugih nyemplungi omong 2000, rasa cerewet sedekah ki saiklase. Medhit kuwi asline pengumuman, bahasa alibi. Alasan tok wong cetil ya ngono kuwi. Enten wong kene model ngono kuwi. Oh kathah. Oh, tiange dugi. Alhamdulillah. Loh, muga-muga ki ndang mati ngono lho. Loh, mati cetile, mati medite. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal ya rabbal alamin. Gusti Allah niki ngemutaken ana indadzoni abdibi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Jenengan ngetone saithik, walah kebutuhanku ya sing akeh, ngetone kok akeh-akeh. Ndak selak dhuwitku entek. Nah, dintener Gusti Allah. Tapi Gusti, kula saged ngaten ya Allah. Bismillah kula nyemplungi sak menten ya Allah. Mugi-mugi ndadosaken kesaenan ya Allah. Kula njaluk paringi rejeki sing cukup ya Allah. Supados kula niki langkung saged sedekah ingkang langkung tambah langkung kathah ya Allah. Ya Allah, insyaallah Gusti Allah paring rejeki ingkang tambah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Siap kula jak sedekah jariah. Duwite pun dicepakne. Kula wong salwansul ngelikne wis sedekah gak perlu ngenteni ikhlas, kesuwen pengumuman. Ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah terus angel apa arep sedekah? Sedekah karo belajar ikhlas. Nggih napa mboten? Tahu dari mana kita ini ki leh wong kuwi sedekah ora ikhlas. Ikhlas ora ikhlas niku sing ngerti urusane dhewe karo urusane Gusti Allah. Tapi insya Allah tidak ada kebaikan itu yang dilakukan oleh manusia itu sia-sia. Gusti Allah mau perso usahane menungso. Perbuatan baik niku ya bakalan ana catetane apik saking ngersani Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Pun kula jak sedekah jariah ben tambah sugih, rezekine tambah kathah, tambah barokahe. Sedekah diniati ati ingkang ikhlas. Nek iso ya paling titik ya 5.000, 10.000. Iso ngetone biru ya biru-biru. Abang syukur alhamdulillah. Muga-muga rezekine tambah-tambah, turah-turah kena kanggo sang ibadah. Sedaya saged tindak haji umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Saya minta panitia petugas Saridana siap nggih, satu naik ke panggung. Sing ngejak senen dhuwur berarti sing miwiti ya senen dhuwur. Monggo minggah teng panggung mriki. Inyonge nyontoni disit lah ya. Met nun sewu nggih kedap Pak barakallahu fikum.
Ngapunten, niki Pak Camat tasih pinarak lenggah. Pak dan Ramil apa Pak Babin, Mbak? Anjir, pinarak lenggah. Pak Lurah tasih wonten nggih, pinarak lenggah. Katuran tindak teng panggung mriki monggo nyontoni kalih kula. Monggo Pak Camat, alhamdulillah. Ya Allah. Monggo. Ketingale Pak Camat niki kok tasih timur to. Napa memang baby fish ngono lho. Tadi ketingale kok tasih timur. Pak Camat, ngapunten menawi kula kladuk kirang duga. Yuswa pinten Pak Camat panjenengan? Setalah, aku ki wong takok. Aku tuh ndak ada niatan apa-apa. Aku wis duwe bojoku ganteng kok. Yuswa pinten Pak Camat? Wala sekawan dosa 3. Ora kace adoh karo aku, kace mung 3 tahun. Matur suwun ingkang kathah Pak Camat, mugi-mugi barokah. Nggih, matur suwun. Garwa pinten Pak Camat? Garwa pinten Pak Camat? Oh, setunggal. Enten niatan tambah malih napa? Putra pinten Pak Camat? Alhamdulillah padha karo nyong ya 3. Matur suwun ingkang kathah Pak Camat, matur nuwun. Salam kagem Bu Camat. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Loh, mboten teng inggil mriki, mboten teng ngandhap. Rakyate rak mboten ningali. Wong jenengan barometer rakyate kok. Monggo Pak Dan Ramil lah, monggo Pak Babin apa? Monggo katuran monggo tindak mriki. Pak seragaman monggo. Nah. Monggo Pak Lurah. Alhamdulillah lan gugem masyaallah kencenge. Alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah masyaallah. Pak anu teng dompet rak tasih wonten to nggih? Oh alhamdulillah. Batinku sak kepiar-kepiare barang ditokno kabeh. Ana abange, ana birune, ana ijone, enek abu-abune. Piye ngantek recehan barang dituwokno kabeh ngono. Wediku tesih nyangu to, Pak? Oh, nggih nyangu tasih. Alhamdulillah. Matur nuwun ingkang kathah matur. Matur suwun Pak Lurah. Nggih, barokah nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun, matur nuwun. Sampun. Niki sing wingking dereng. Oh, dereng. Nggih, aku paham kok. Urung lunas ya. Monggo, saya minta petugas cari dana lainnya langsung berpencar nggih. Monggo, saya minta petugas cari dananya. Ayo monggo didodot duwite sing ora nggawa nyilih andinge. Ayo monggo. Mungkin nek niat nyemplungi tapi keliwatan kotak amal, dipanggil petugasnya nggih. Panggil petugasnya, Mbak Mas Rene, aku urung nyemplungi. Ngoten aja malah alhamdulillah utuh duitku mergo keliwatan. Jangan gitu loh, Dek. Allahumma sholli ala Muhammad. Petugas cari dana monggo pundi petugasnya langsung berpencar mawon. Weling kula setunggal nggih Pak, petugas cari dana. Mungkin enten sing dereng nyemplungi tunggono nganti sak metune dhuwit. Sedekah kok maksa Mbak. Ra apa-apa sing ngepek ganjarane jenengan dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo monggo niki menalikane urip niku kok cetil ora gelem sedekah amal jariah. Niku senen jero kubur ki kaya-kaya njalukno daya-daya ngene. Ya Allah, kula pengen ijolan kali tiyang nika ya Allah. Urip kok medhit, kula sing mati mawon pengen urip ben iso sedekah. Lah wae dhewe ki sik urip kok gak gelem sedekah. Rugi Besti. Nggih napa mboten? Monggo sedekah jariah kali selawatan nggih. Kairingan nadaria selawat badar mawon monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku tak leren ngurmati le maringi panitia. Ana kelengkenge, ana jeruke, ana anggure ya Allah. Kene selawatan badar aku tak mangan. Monggo.
habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi alil badri ya Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nuwun sewu. Bu, panjenengan mawon, Bu. Panjenengan nggih, nuwun sewu. Ah, niki jajane dibeto teng wingking digado teng wingking. Ah, nggih. Panitia sik menjaga kebersihan. Banyu-banyu wae nggo musisi nang dhuwur kok ya ora ana belas to ya. Pak panitia nyan padosaken toya kagem. Monggo dibeto teng wingking mawon. Ah, nggih. Nah, masa aku arep ngaji karo nyemil terus. Ra ngaji-ngaji. Pun monggo dipun rapi dateng wingking. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Lanjut malih nggih. Nanti kula panjenengan saya sedekah majariyah minangka bekal urip sing sawaya-waya digawa kagem sangune mati. Termasuk ilmu manfaat, ngaji bebarengan kados mekaten. Putra-putrane monggo dititipaken dhateng para ustad-ustadzah, para ulama lan para kiai, lebokne nang madrasah, dhateng diniyah, dhateng TPQ, syukur pondok pesantren kudu bisa ngaji maca Al-Qur'an. Sebabnya napa? Kita ini yang dibutuhkan boten namung syafaatun Nabi, tapi nggih syafaatul Qur'an. Syafaatun Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Tapi syafaatun Nabi niku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Lah supaya pikantuk syafaatul Qur'an niku nalikane urip keluargane monggo nawiru manazilakum bis sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Pancene yo ngetokno tenaga, kadang-kadang yo ngetokno ragat. Pancene donya niku nggon-gonane repot, nggih napa mboten? Gak pengen repot yo rasa urip. Kongkon ngaji wegah alasan repot. Jak budal haji umroh wegah alasane repot. Ora perkara ra duwe duit. Sebab haji dan umroh niku bukan perkara punya dan tidak punya harta. Nek Gusti Allah ngersakne sanadyan gak duwe duit, kun fayakun, jadilah mulaya terjadi. Nggih napa mboten? Tapi juga termasuk kekuatan fisik.
Tapi kadang-kadang neng omah niku lemah, teko kono niku dadi waras sehat, ge uwetes niku ya pirang-pirang. Kadang-kadang neng kene ne sehat ra karu-karuan, mergane nang kono ngenteng nih. Ora nek aku nek loro, aku ki kulinaku melakuku adoh, neng kono tepar kuwi ngono ya pirang-pirang. Tapi senadyan to ngaten, dadi wong Islam aja sampai ora ana cita-cita pengen budal haji lan umroh nggih Bu. Nggih Pak nggih. Sebab Ka'bah niku disawang mawon pun ganjaran, Masya Allah. Allah setiap hari itu menurunkan 120 rahmat wonten ing Masjidil Haram. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf. 40 rahmat niku kanggene wong sing salat teng Masjidil Haram. 20 rahmat sisane niku kanggene wong sing nyawang Ka'bah. Ka'bah mawon disawang niku mawon sampun pikantuk 20 rahmat. Belum yang lain-lainnya niki rahmati Allah, urung ganjarane. Salat ning gone Masjidil Haram ganjarane 100.000 kali lipat dibandingno salat ngibadah ning masjid-masjid lintune. Mboten namung sekedar salat tok sing ganjarane 100.000 kali lipat. Termasuk oleh ngaji maca Al-Qur'an, termasuk sedekah raketang maringi sebiji kurma, itu pahalanya 100.000 kali lipat wonten ing tanah suci Masjidil Haram. Menawi tengene Nabawi niku 1000 kali lipat dibanding masjid-masjid lintunipun. Mula aja sampai ora ana cita-cita pengen budal haji lan umroh, dosa diresiki di ngapura kali Gusti Allah, insyaallah dongane disembadani diijabahi kali Gusti Allah. Allahumma muga-muga sedaya saged budal haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Syafaatul Quran iku syafaat nang jero kubur. Dadi gelem ngaji maca Al-Qur'an, putrane aja sampai ra iso ngaji. Jangan hanya bangga putrane matematikane pinter. Nggih, bahasa Inggrisnya jos, tapi ngaji babar belas ora iso. Ya Allah, rugi. Mula kudu bisa ngaji. Sebabnya napa? Wong tuwa ning jero ning kubur. Suatu ketika ana kados lampu enten cahaya sing dadosaken kuburan niki pewadange ra karu-karuan. Selain itu malaikat menghentikan siksaan orang tersebut. Wong niku takon ning gone malaikat, "Malaikat, niki kok tiba-tiba enten lampu sing mencorong. Jenengan kok mandek oleh nyiksa kula? Biasane ora ana mandeke, biasane peteng dedet." Sebab enten napa malaikat? Dijawab karo malaikat, "Mergane ana anakmu utawa salah sawijining sing lagi nglakoni amal kebecikan lan lagi ngaji maca Al-Qur'an." Makane disemangati putrane ngaji maca Al-Qur'an, disemangati ngaji budal marang nang TPQ, budal nang diniyah, budal nang madrasah, budal nang ngene pondok pesantren, ben dadi bocah ya berilmu, beriman bertakwa Allah. Amin Allahumma. Keluarga ya disinari maca Al-Qur'an supaya pinayungan rahmati Gusti Allah. Quran niku dibuka bak disawang tulisane wae ganjaran. Apa meneh nek sampe diwaca. Muga-muga ati kula panjenengan sedaya tambah tentrem, tambah ayem, duweni masalah abot, kuwi obate ngaji maca Al-Qur'an. Sebab nek eling karo Gusti Allah kuwi ndadosaken ketentreman. Allahumma. Muga-muga kula jenengan sedaya ning alam donya pikantuk barokah setiap huruf-huruf Al-Qur'an iso dadi ning tombo jasmani rohanine. Allahumma. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahli wa hayrati kalamun
Sak pinten to, sak pinten? Kalau dur. Oh lagi pun monggo. Yumalu samau tanasa angkuni wa fi'ali wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuru karinnu lil qalbi ghain tajahdi wa hayrat sarah kalamu Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Makane si nomor loro awake dhewe niki mboten saged luput saking repote donya. Belajar ngaji maca Al-Qur'an pancene rada angel. Diwiwiti belajar Iqra napa nggih napa mboten? Tapi nuwun sewu Bu, Pak, pangapunten jenengan menawi kagungan putra pengen dititipno dhateng ustadz ustadzah, para ulama, para kiai, dhateng madrasah, dhateng diniyah, dhateng TPQ, dhateng pondok pesantren supaya belajar ngaji ning weling kula setunggal nggih. Nek saged surat Al-Fatihah dimulai dari ta'awud ngantos waladhdallin. Amin. Niku penjenengan piyambak dados tiyang sepuh ingkang murui senes gurune, tapi jenengan dhewe dadi wong tua ingkang maringi bekal putrane rangking tang Fatihah. Fatihah kadang yang gradoli ya Mbak ora pati iso. Bismillahirrahmanirrahim. Paling tidak itu harus orang tuanya sendiri yang mengajarkan. Sebabnya nopo? Putra niki mbok nganti dadi hafid hafidoh. Segala sesuatu perbuatannya niki nek cinta datang Kanjeng Nabi berarti menghidupkan sunnahnya Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Termasuk badhe minum, badhe makan, melalui melakukan kegiatan apapun napa badhe sare semuanya diawali dengan bismillah, diakhiri kanthi alhamdulillah. Mula bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Raketang rong ayat niku tok wong tuane dhewe sing maringi napa sing murui putrane. Sebab putra niki senadyan dadi hafid hafidho melakukan kegiatan napa kemawon kok mengawali dengan bismillahirrahmanirrahim, mengakhiri dengan alhamdulillahirabbil alamin. Niki kanggo wong tua ganjarane terus mengalir. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Repot Mbak ora apa-apa, salat barang ya repot Mbak ora masalah. Repote namung sedelok nalikane urip tok. Mengkene wis mati ya wis ora repot lho, nggih napa mboten? Repot sethithik ra apa-apa. Timbangane nang donya ora gelem repot, ora gelem mangkat salat, ora gelem mangkat ngaji alasane repot, besok malah ning jero kubur digawe repot giyepuk karo siksane malaikat nganti dumugi ning kiamat. Naudzu
Naudzubillah. Makane ayo monggo dipadangi omahe awake dhewe, omahna donya, omah ning jero kubur kanthi salat lan maca Al-Qur'an. Nek cinta Kanjeng Nabi ki ya dilakoni lho. Salat abot. Diomong abot, diomong enteng ya enteng. Diomongne abot ya diomongne enteng. Wong nyatane ngakuni agamane Islam sing ra salat ya pirang-pirang. Diomong abot nyatane asline salat ki ya ora dipikul. Tapi repote sedelok to nalikane urip. Ayo monggo yen cinta Kanjeng Nabi aja sampai ora salat. Sebab Kanjeng Nabi kena swarga mawon tesih salat. Awalu ma yuhasabu bi abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Perkara salat wis ora dawa-dawa. Sing soalé niki pun jam 1:00. Aku mau munggahku ya wis jam 11 luwih. Kula niku omahku adoh. Anek ngajine sedelok ki aku ya ora penak karo panitia. Mosok larang-larang ngajine ngomong sedelok kan aku juga penak. Ketambahan suarane kaya ngene iki. Nyuwun agung pangapunten. Salat niku utama. Ngagune Islam pokoke aja sampai ora salat. Niki majelis kesaenan. Majelis taklim apik ya kudu dilakoni, tapi mantun niki aja sampai ora salat. Entah itu waktunya di awal, di pertengahan maupun di akhir aja sampai ninggalake salat. Tapi sautama-utamane waktu itu adalah tetap di awal. Napa hubungane karo umur, hubungane karo mati, aja sampai awake dhewe mati tapi gadah utang salat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Langge, tapi nek waktune longgar, ayo monggo salat niku nomor 1 dilakoni. Amafur lan Mbah Thaifur Purworejo, Mbah Yai Thaifur Purworejo. Niki dawuh mekaten, nuwun sewu, awake dhewe masalah kok lagi abot. Punya masalah yang berat, bertubi-tubi, golek rezeki seret, golek penggaweane angel. Ayo monggo nomor 1 sing kudu dibenahi itu adalah salatnya. Nomor 1 niku. Pokoknya nomor 1. Tukang maksiat rita pokoknya. Ngakune agama Islam nomor 1 salatmu pokoknya aja nganti dilalekake. Gusti Allah niku nek badhe maringi apik ning gone menungso, semudah membalikkan telapak tangan pengumuman. Kula niki nemoni wong bolak-balik ya Allah. Bahkan panitia sing ngundang karisma, kadang-kadang malah donatore, malah sing nyangoni biasane. Malah sing duwe gawe biasane niku wong sing nalikane nom-nomane ora luput saka penggawean molimo, main madon madat maling minum. Tapi Gusti Allah paring hidayah, membolak-balikkan hatinya. Ya Allah, seketika itu juga maksiatnya langsung mandek, bangun masjid, ngeneni pengajian rutinan. Loh piye nih, budal haji, budal umroh, bahkan duwite pirang-pirang dienggo mbayari wong sing gawene mulang ngaji, tengene guru ngaji, tengene guru madrasah diniyah, ana turane diberangkatno umroh. Lho niki lho, ati niku sing kagungan Gusti Allah. Tukang maksiat rita, Gusti Allah ngersakne mari. Tidak ada yang tidak mungkin. Apa meneh sing ora nglakoni maksiat, ngakoni Islam salate aja kendat. Sebab niki pertanggungjawaban pertama, budayakan berjamaah. Ono masjid mushola jamaah disemarakkan. Non sewu Kanjeng Nabi ngemutaken warka'u ma'ar raqiin, rukuklah bersama dengan orang-orang yang ruku. Keluargane pengen pinayungan rahmati Gusti Allah, ayo monggo salat jamaah aja ngati ditinggal. Sebab Kanjeng Nabi nggih remen berjamaah, tertati-tati sekalipun selama telinga kita masih mendengarkan adzan, ayo monggo gelem salat berjamaah. Keluargane digiring salat berjamaah, insyaallah rumah tanggane barokah. Amin Allahumma. 5 wektu aja nganti lali, rumah tanggane keluargane disinari, salate sunah nang omah, ayo monggo diajekake. Aja sing wajib tok 5 wektune, tambahi rawatibe, qobliyah ba'diyah, hidupkan malam dengan salat tahajud, isuke karo salat duha. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Duha itu terbagi 3 waktunya. Nggih menika nalikane syuruk, biasane niku
sekitar waktu antara 1 jam selepas sholat subuh. Bayangan 1 tombak niku sholat duha awal dipun wastani nggih menika sholat syuruk, itu 2 rakaat. Mangke waktu duha yang kedua antara jam 8 sampai jam 10 niku 2 sampai 6 rakaat. Nah waktu duha sing pertama sing nomor 3 nggih menika biasane 1 sampai setengah jam sebelum sholat zuhur niku waktu duha itu bisa dilakukan 2 sampai 8 rakaat buka rezeki. Nah niku sholat duha. Nggih raketang sedelo ayo diluangkan waktunya. Kagem sholat napa niku menghidupkan sunnah. Kula jenengan nalikane sholat sunnah napa sholat wajib mesti maca sholawat, ora mungkin ora. Nggih napa mboten? Sholawat mesti ono ing sajroning sholat, tapi wong sholawat urung karuan mesti nek sholat. Kula jenengan sedaya menghidupkan sholawat mesti disawang kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Kanjeng Nabi dawuh dalam sebuah hadis hasan, tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku. Dari alikane kula jenengan sedaya maca sholawat ulut salam dateng Kanjeng Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah. Kanjeng Nabi mireng nyawang kula panjenengan sedaya jawab salam kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Maka hiasi rumah kita dengan sholat dan juga membaca Al-Quran. Repot setitik ora apa-apa, insyaallah digawe penak besok nang swarga. Allahumma. Nomor 3 menungso ora iso luput dari lisannya orang lain. Jangankan ke awake dhewe, bahkan Kanjeng Nabi manusia paling suci, paling mulia, akhlaknya paling sempurna, uswatun hasanah, ternyata tidak luput dari pembicaraan para pembencinya. Bahkan sampai sekarang Kanjeng Nabi sampun boten wonten, tapi nyatane Kanjeng Nabi masih menerima fitnahan dari orang kafir. Naudzubillah. Apa meneh awake dewe, tapi belajar sabar lan ikhlas kados dene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itfa billati hiya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan, hidup saling memaafkan, menebar cinta dan kasih sayang, insyaallah uripe ayem tentrem. Allahumma. Kanjeng Nabi niku gede pangapurane, mau difitnah, dihina, dicaci, beliau malah mendoakan yang baik. Mula kula jenengan sedaya ngapunten, kok diireni karo wong niku sing ngireni dongakno sing apik. Ya Allah, jenengan dadosaken tiyang ingkang ngireni kula rejeki sing kathah ya Allah. Jenengan damel uripe niku tentrem ayem ya Allah. Jenengan dadosaken uripe niku seneng ya Allah. Sebab mungkin nek seneng boten bakal ganggu urusan kula. Biasane wong niku senengane mitnah, senengane ikut campur urusan orang lain, tukang adu domba karena tidak puas dengan hidupnya. Ki jenengan titeni, halo wong niku kok iri, sebetulnya karena dia tidak bisa melalui, ora bisa ngelakoni, ora iso ngerasakne apa sing dirasakno wong sing diireni. Dadi wong sing ngireni iki janjane uripe gak tentrem. Dadi nek ana wong sing muni, siapa yang iri sama lu? Niku abang-abang lambe. Mung sekedar menutupi dirinya. Mula rasa cilik ati. Nek irine ya Allah perkara donya niku lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa. Dongakno muga-muga sing ngireni diparingi kecukupan rezeki, kok nek penak wonge sugih uripe ayem ora bakal ganggu urusane wong liya. Nggih napa mboten? Lah awake dhewe boleh diireni wong, boleh dibenci oleh orang lain, tapi jangan sampai kita menjadi para pembenci dan juga tukang fitnah. Naudzubillah. Ayo monggo menebar kasih sayang, guyub rukun sing apik, hidup saling menghormati, saling menghargai dan belajar untuk memaafkan. Mbak, kula menungso lumrah, aku tahu difitnah, aku tahu dicaci, saya pernah dihina. Untuk memaafkan sulitnya luar biasa, Mbak.
menghindar tidak menjadi masalah, supaya tidak menimbulkan luka yang baru, tapi belajarlah untuk tetap memaafkan. Sebab Kanjeng Nabi niku nggih natos memaafkan kesalahan dari musuhnya yang sudah membunuh pamannya yang tercinta, nggih menika Hamzah bin Abdul Muthalib, yaitu Wahsy bin Harb, pembunuh bayaran sing dibayar kali Hindun untuk khusus membunuh pamannya Kanjeng Nabi Hamzah bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi marahnya luar biasa, sebab oleh mateni Sayyidina Hamzah bin Abdul Muthalib ditombak, dijojone nang dodo, diambil lagi tombaknya, ditancapkan lagi, diambil lagi, tancapkan lagi, berulang-ulang kali sampai darahnya di mana-mana mengucur deras, dada terkoyak, hati diambil oleh Wahsy, diberikan kepada Hindun dan Hindun memakannya. Kanjeng Nabi mangkel. Tapi ketika Wahsy meminta maaf kepada Kanjeng Nabi memaafkan dengan satu catatan. Wahai Wahsy, ku maafkan kesalahanmu, tapi dengan catatan jangan sekali-kali kau tampakkan wajahmu di hadapanku. Supaya apa? Tidak timbul luka yang lama. Boleh kita menghindar supaya tidak menimbulkan luka yang lama. Sebab wong nek atine loro itu dari lisannya biasanya keluar ucapan yang tidak baik. Nggih napa mboten? Karena lidah itu cerminan hati, supaya lisan niki orang ngomong sing elek, luka lama tidak terbuka kembali, supaya bisa tertutup, menghindar tidak masalah, tapi jangan sampai menutup silaturahmi. Tapi monggo tetap belajar, berusaha, bermasyarakat, berkeluarga, berumah tangga, guyub rukun sing apik, menghormati, menghargai dan saling memaafkan. Muga-muga urip kula pinaringan ayem lan tentrem, donya ngantos dumugi ning swarga, pinayungan rahmating Allah nang yaumul qiyamah, pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahul jahu indallah innal musiina qad ja'u li dhanbi yastaghfirullah ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahul jahu indallah innal musiina qad ja'u li dhanbi yastaghfirullah. Kersanipun langkung barokah, ditutup sesarengan kanthi waosan doa. Pangapunten MC ingkang mimpin doa. Teras kula mawon, mboten wonten Rama Yai kemawon ingkang kajiba doa. Wonten Mbah Yai nggih? Oh, langsung kula mawon. Pangapunten Rama Yai, nderek izin kula langsung nggih. Masyaallah borongan berarti kamu. Nyon agungnya pangapunten Rama Yai ingkang pinarak lenggah sedaya, karisma nderek izin mimpin doa kalenggahan wedal sonten menika. Mugi-mugi wonten siang menika mugi-mugi sedaya hajat kula hajat panjenengan sedaya kaijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lantaran majelis taklim menika sedaya salah dosa kula panjenengan sedaya di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga diparingi rumah tangga keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, sedaya dzurriyyahipun selawase sholih lan sholihah, golek penggaweane gampang, rezekine turah-turah, kena kanggo sangeni ibadah tindak haji lan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah, tinebihaken saking bala musibah, penyakit, fitnah saking iblis napa malih manungsa. Muga-muga gesangipun tansah sregep ibadah istiqomah, sak wanci-wanci dikersani dening Gusti Allah, husnul khotimah, kempal malih benjang dados ahli ning jannah. Amin Allahumma amin Allahumma. Al Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ya kana dia kana
Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa na'amala salihan tardahu aslih li fi dzurriyyati. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qad daqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Qad daqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Qad daqat hilatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Istajib du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina benar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Doa dari akan sekengkondo